Wadah dengan salifon para alim, para kiai yang akan bisa kalau dari akan studio fatwa uki mau ida kesana ibun. Sumada sesepuh ini sepuh adalah akan sebuah engkang satu hukum hormatan. Dumada panjenengan ibun Bapak Haji Abdul Jabbar selaku petugas saking KUA Kecamatan Donorojo yang kami hormati. Dumada keluarga pinanganten putri Yuniko Bapak Kaulo Kaslan dan Ibu Musarofah ingkang kaulo hormati. Dumateng keluarga saking pinanganten kakung Bapak Suri dan sedoyo keluarga sedoyo rombongan ingkang kaulo hormati. Dumateng sedoyo hadirin wal hadirat boten kalian Dimas Dedi Putra Setiawan ingkang berbahagia. Rombongan saudara Allah Subhanahu wa taala beliau wonten ing kesempatan enjing menika kawula saha panjenengan sami taksih dipun paring taufik hidayah so inayahipun sederekaken prosesi akad nikah adi kawula Nurjana kalian Dedi Putra Setiawan. Dipun amin Allahumma amin. Dumateng para bapak para sedaya hadirin wal hadirat ingkang salajengipun wonten mriki kawula kasibah ing acara prosesi akad nikah. Wonten acara ingkang badhe lumampah pindah ing menika pernikahan. Kula lajengaken acara ingkang kaping kalih ing menika wawasan ayat suci Al-Qur'an. Acara ingkang kaping tiga ing menika prosesi akad nikah. Kula lajengaken acara ingkang kaping sekawan ing menika sambutan-sambutan. Acara ingkang kaping gangsal nggih menika penutup. Monggo acara wonten ing enjing menika kita buka serangan kangge waos suratul Fatihah. Ingkang sepindah ganjaranipun kita aturaken dening jinjing kula Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kang salajengipun mugi kangge nggih menika barokah waos suratul Fatihah. Saketo menika ajengipun acara wonten ing enjing menika alaniyah al-Fatihah. Matur suwun dipun lajengaken acara ingkang kaping kalih inggih menika wawasan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe pun wawas panjenenganipun Bapak Ziwati wekdal kawula aturaken sumangga.